pas iki. Karense Dagelane bar nyanyi dran bene teko. belajar. Nah, engko dilanjut meneh. Pun siaga Pangeran Rizki. Wah, Numpak jaran. sunat kok ditumpakno jaran ya. Aku demben sunat numpak mbokku dhewe. Oh, lah kowe iku senenganmu. Aduh. Pancen wis dadi adate dulur-dulur Tegal Dawa. Kapan ana sunatan mesti ya numpake jaran diiringi karo dramben karo barongan. Dran band marching band Al Ikhwan. Sing ditetake asmane sinten, Pak? Mas Rizki Firman. Mas Rizki. Waduh. Bocahe bagus. Ganteng oleh medaki gak rata sapa sing medaki? Sing medaki sapa mong? Ndak aku no. Lah iku mboke, Lah ibuke Mbak Sundari ketok riasane ya ayu. Apik. Rene ki munggah ki. Munggah rene ki iki lho dagelan agek metu tekanin darane. Lan Monggo Dik, nggih, naik ke atas panggung. Bar ya Mbak Ndari. Sampun nggih. Empun wingi. Berarti ki wis mari ya. Sampun, alhamdulillah. Ben munggah panggung, Pak. Ya ora apa-apa. Mbok menawa iki wis dadi unine adikku sing ditetak kapan boyo ditanggapno ketoprak Wahyu Manggala pengen munggah panggung. Amin. Ki ben munggah ben marem apa atine ben seneng bocahe. Lah iya. Teng metu ngguri. Ngguri Ya ki metu mburi ta, Bu? ana dalane. Lah penake metu ndi, Pak? Enak metu ngguri. Oh malah foto ora sida munggah. Gen foto sik ae ya ngenteni. Iya. Ya selamat ikut menghibur dulur-dulur marching band Al Ikhwan nggih. Al Ikhwan. Ketara wonge aku apal jek. Sing ning kono kae. Angger ning Galdawa ya kanca-kanca iki. Ya mayorete ayu-ayu cah. Aku ngerti nek cah saiki ayu-ayu atok lahir saiki ae aku. Ah, Lah piye wong delok bocah ya mlenuk-mlenuk apike. lah ya cah saiki ku ayu-ayu. Beda karo mbiyen. Nah, saiki usum skincare kok, Pak. Lah Mulane nek bojomu pengen awet ayu ya tukokno skincare. lah bojoku tak skincare malah blentong-blentong kaya panunen kok. Lha iku mbok tukokno skincare sing apa? Glowing glow speed, Glowing White. Glow Speed. glowing glow speed white. Apa iku? Iku membikin wajah menjadi glowing dan putih mencerah. Tapi malah saking putih malah koyok mayat metu ke kuburan. Lah kakean no. Alhamdulillah iki dulur-dulur marching band istirahat. Nggih, nggih. Siap istirahat. Istirahat. Tugase wis rampung. Melu. Lah ndi sing sunati? Balik rono. Lho, gak sida munggah. Gak sida munggah wong wis ameh lulus kok munggah. Oh, foto riyen. Nah. Foto sik ben nganu wis. Sambil menunggu adik sing disunat. Lah iya. Ya pamujine dongane. Nah, foto kali kula. Lah Munggah rene, Mbak, munggah sini. teng mriki lho, anu naik ke atas panggung. Dari sebelah kinan. Foto sama-sama. Dari sebelah kiwa tidak bisa kan sebelah kinan. So kok kiwai, Kiwa terus kinan. kiwa ya tengen, Ya, sebelah kiri utawa kanan, sebelah kanan, sebelah kiwane tidak bisa. sebelah ler utawa sebelah kidal. Isih kiwane wis dipel, Mbak. Kiwane sapa? Mas Giono. Lah kiwane Mas Giono gini. Wis dibangun apik Lah saiki. kowe mau mlebu ning daleme Pak Giono piye? Iya. Omahe rono. Daleme sing kuwi ta? Sak nggurine omah iki lho omahe. Omahe pol ngguri kono. Oh. Dalane kan iki terus engko mlebu metu kono ya iso. Gak apa-apa wis melu ngalap berkah karo dulur-dulur ngablak Galdawa spesial kanggo panjenengane Saiful Hajah panjenenganipun Mas Giono. Pak Sugiono. Adalah panjenenganipun Ibu Sundari. Sini Monggo. sini sayang. Salim dulu. Waduh, awake lowom. Muhammad Rizki Firmansyah ya. Rizki. Firmansyah apa Sah Firman?
Rizky Febriansah. Oh Febriansah, adine Firmansah. Putrane Pak Sugiono Febriansah. sukuwi sugih samumbarangi gi kuwi ginayuan apa sing disediake dina iki adike wis ditanggapno toprak Radek mundur. Seradek mundur. kok seradek iku. Oke, siap action. Aja mbok berkitangan dekne ambekane wis seseke ra umum. Lah aku ki berkitangan ngono aku sak. batinku arep ngrangkul kok, Pak. Yo ngrangkul yo aja ngono. Aku ngrangkul sampean ae kene. Malah dekne dihimpit tengah-tengah gapura. Bebas Ki. Bebas. Sarang meong. Jempol apa sarang meong? Jempolku elik iku, Mbak. Sarange yo, sarang meong. Ini ya. Inilah manusia. Ngene iki foto gaya apa sing ngene iki? Gaya kanyeben. Nek ngene mang jarimu gaya apa? Sarang meong. Lah nek ngene iki Gaya kanyeben. ono foto kok gaya kanyeben. Tangane jepaplang. Pokoknya ngentekno iku. Baca iki ke aku arek. Kene ya. Kupingem kenapa? Kecipratan apa iku? Syukur seneni kowe. Kene ya iki. Ora. Aduh ya Allah. Syukur. Wanene iki. Adep rono lho. Iku. Iya. Meh padha aku rupane. Iki malah nyekeli susuku. Iki kata sonet gede ya dadi dagelan. Aku tak ndelik ae aku. Mingkem ki. Oke, siap. Ki Rizky. Sama-sama. Nggih. Boleh. Lho sing wedok ya njaluk. Ya Allah. Kanca TikTok. Kanca TikTok. Ya wis dituruti Dik Rizky pengen foto ning dhuwur panggung. Alhamdulillah. Muga-muga Dik Rizky dadi bocah sing pinter. Amin. Mituhu karo wong tuane sakloron iso Amin. mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuane sakloron. Amin. Pak Sugiono muga-muga bar duwe gawe rezekine ora lokak ning tansaya kebak. Amin. Mergo apa sing tak kandhake iki mang Sugiono suwi sugih samumbarange gi kuwi ginayuan apa sing dicitak-citake nonata keluargane ben supaya dadi keluarga sing sukses. Amin. Delok mlakune delok. Kegeden kathok. Ora. Aku dimusahi Rizky terus neng kono mang. Garwane Pak Giono paring asma sinten? Mbak Sundari. Mbak Sundari matur sembah nuwun Mbak Sundari. Nggih. Nggih, apa sing disediake wis keturutan, muga-muga acarane sampean rino nganti tumekane rampung ora ana alangan lancar. Muga-muga ya ora udan. Amin. Amin. Mesti ya wis ditambak kok, Pak. Ora ditambak piye wong iku ana kathoke pirang-pirang ning ndur kentheng kok. Salah saiki apa hubungane karo kathok? Pasti pe mlebat cantol ning ndur kentheng. Masane ape apa? Ora ngono lah kowe kaya ngematno ana kathok Lah aku bareng. pas dingenyek roh klebat ku lerek-lerek apa ya jebule kathok. Jarene kathok iki iso nggo nambah udan ya. Sing ngomong sapa? Jake rendeng-rendeng nguncali kathok ora teles kebes. Aku ya iso nambah udan iki behane bojoku tak uncalno nek pendak ketiga tok. Oh ya wis suwe nek ketiga ora ana udan kok. Tahu. Watok taun calon dhuwur jebule ana pemenan karak. Lah terus Karake ketutupan kathok lah digoreng ambune pawes sing ra umum. lah ora diubah apa Sing piye kok. udan ki ra iso dijaluk ya ora iso disiriki. Ning menungso wajib budidaya memuji ngersaning Gusti, muga-muga diparingi barokahing ilahi. Amin. Insyaallah kajate panjenenganipun dulur lanang Mas Giono Mbak Sundari pikantuk nugroho lan rezeki berkah barokah. Amin. Spesial sunate Dik Rizky. Apa Mbah? Nggih, mungkin ya Mbah dilungkas ya. Wong kene iki biasane kan ngono. Ndang nyanyi mergo ape ndang mulih ngono. Lah nek ora dinyanyekno kan awet linggahe.
Dadi karo mangan monggo disambi niku Mbah ngajenge napa mawon. Ngawur ku ada buah kok bukan nyambi. Jerone ana krupuke ya aku tahu. Oh isine ta ya. Ning nang toples ning rupane putih ampun didahar. Jak lho ora apa dipangan iki. Kok ora dipangan iki. Wong kuwi sugatan kok ora entuk dipangan iki piye to? Kapur barus. Yo delok-delok toples ya, Bos. Lah apa? Masa toples disugono delok kapur barus. Ora aku anggere sowan nang nggone ngablak. Ngablak. Ngene iki seneng ati kok. Perkarane napa, Bos? Sinambung ngrumaketke seduluran. Oh, nggih. Ora pisan pindho to awak dhewe sowan rene. Bolak-balik Ning kene kae daleme wong Mas. wingi ya lagi sowan Sapa rene. kae? Nggih. Sing bengi lakone apa kuwi ande-ande. Orang-orang. Lho, kok ande-ande orang-orang. Andi orang-orang piye sing tak eling-eling perkara macane gak ditokno anake nangis. Engko bengi kudu ditokno neh lho. Nek ora ditokno kaco meneh nggo Bunda Rizky le anu sunat nggo malah gagal. Porek kaya Ora wingi ngono, malah. panyuwunan apa mau kok abane njaluk lagu-lagu apa? Nek panyuwanan dereng enten, Nggih. iki para tamu nenggo nyanyi Mas. Mbok bilih badhe request lagu nggih monggo. Monggo. Napa requeste mengke Apa? dituruti. Ha iso. Wong jenenge awak dhewe iki nyugata. Lah nggih. Sing wigati panjenenganipun Pak Giono raketang panggonane kaya ngene Nggih. wis kersa nimbali kanca-kanca Wahyu Manggala iki Wah, wis seneng hebat, ati kok hebat. Mas aku. Pecinta budaya. Lah Nek- iki lho bola-bali sing tak omongno. Hidup berdampingan dengan agama itu akan terarah. Terarah Hidup berdampingan dengan ilmu akan mudah. akan mudah, Hidup berdampingan dengan seni ya akan akan indah. indah. Hidup Neng- dengan gamelan akan bubrah. Lah kok iso yo? Ora bubrah wong laguku ora tau digarap. Lah Ora kita tahu ngono. lagu kok. Ora Oh, ngono, nyetakno nek lagu. panjenengan do matur kaya ngono ki Nggih. monggo wae. Sing wigati iki siji aku. Apa niku? Angger bolak-balik bolak nang ngablak. Ngablak. Iki sing duwe gawe sapa iki aku ya gak roh wong mung gur telepon tok. Iki sing Mas Giono apa Pak Giono iki sing ndi aku ya Sampean gak roh. gak ngerti Pak Giono. Aku nek Mbak Sundari wis ngerti mergo ning kene. Ning ngarep. Sik ta nek Mbak Sundari sing pundi? Mlebu rono lho nyalini. Oh nyalimi. Iya, nyalimi. Nggih. Lah sing Pak Giono apa Ya Mas? Pak Giono kok gak. Pak. Nggih, lah sing pundi piyayine? Foto. Foto. Jabang bayi Pak Giono iku bakul foto ngono ceritane. Oh, lah iki malah tunggale. Ora Pak Giono bakul foto, Pak. Lah Pak Giono maksudnya- iki difoto. Oh. di foto Mas, lagi foto-foto. Foto keluarga. Difoto iku endi omahe Galdawa kok malah difoto. Loh, Lho. Omahe iki ngablak kono lho kok difoto. Dia itu rumahnya ngablak bukan difoto. Lho lah ya omah iki ngablak. Lah kok difoto? Pak Diono iki lunga foto. Kayak iki yo kaya lho, Bos. Ana wong digawe tamune mbrah nek ngemeno lunga foto iku lho. Maksudnya iki tukange foto marah rene Mas. Oh, Terus foto. Pak Diono tuku foto. Lho, Iki malah kleru. iki malah salah. Aku mang yo bar karo Rizky dibadok foto. Terus saiki genti Pak Diono. Aku dadi ketua. Aku dadi ketua kok goblok men to saiki. Lah marai wayah netes ditinggal karo pitike dadi goblok. Lho asine ora kok sampean sing goblok. Lah terus Ya bingung perkara dibuletno iki. Wong foto iki dudu apa ki jenenge wong ndi-ndine iki ora kok. Mas aku foto Sumatera Utara. Batinku omahe ngablak kok foto ning foto Sumatera Utara. didokumentasi. Alah di Setembreng iki lho RHS zaman karo Jamin. Di streaming. Ayo nyanyi ya. Wong Nggih, masa. mangke dalu dadi sambung sing Karo akeh. ngeteni Nggih. Pak Giono. Mergo iki mau nuwun sewu cerita Pripun, panyuwunan jan luar biasa. Oh nggih. Adeke apa adeke Demak. Masjid Nah Demak. iki ya Pak Giono kepinteren nah. Carane nanggap iki wis pirang dina. Lho, lah kok iki pirang dino? lakon pirang-pirang didadekno siji. Lho, kok iso? Suwunane Kasan Kusen Ngejawa. Sak lakon. Tak lakon. Terus babat alas.
Mentawok kowe kono. Lah babat alas endi? Alas kirik. Glagawangi. Lah iya iku akeh kirike kono iku, Bos. Glagawangi. Glagawangi. Terus neh, iki lho Pak Giono. Laire Joko Gentong Sunan Kudus. Ha, Terus telung lakon. Iji ana siji adeke masjid Ngablak. Loh. Adeke Masjid Demak. Demak wis ngadeg kok masjid kene wis ngurung ana isih kono iji. Layak aku nek mirsani bapak-bapak ingkang pinarak wonten Lah, nggih. sasana pinarakan kok do seneng ati, Mas. Ngematke lakon mergo sejarah. Sejarah iki perlu apa jenenge dilestarikan, Bos. Dieling-eling. Anak putu besok ben ngerti iki lho dumadine iki ya kurang luwihe kan ngoten. Adeke masjid Demak ki mau-maune kepiye? Nah, Lah ngono ya bener terus iki. neh judule ana neh Apa? dumadine Sunan Gunung Lawu. Kok iso? Iya iki mang. Sunan ana Sunan Gunung Lawu Sunan ndi? Ya Nek berat. Sunan Mudong ngono. Ah, Sunan Gunung Lawu sing dadi beguk cah ngeraci Yanto iku lho. Oke, pancen wong panjenengane iki wong waskita, Lah. cerita demi cerita wis di Critana kabeh. ngerteni kabeh mulane Luar matur biasa. suwun sanget. Iki lho Yusundari ayune. Ayu ndi cah karo bojoku. Lho ayu bojono. Bojone karo Yusundari 6 bojomu. Lah nek karo bojo Mayu. Lho alah ya jauh. Ada apanya bojone mogol karo Mbak Sundiari yo entek musuh bojoku. Loh. Wah. Berarti ayu bojomu. Lho gak maksud iki nek dijejerno sing paling eleke bojoku. Weh, tapi nek ora ana bojoku ora ana wong ngarani sing ayu. Ngono. Iya no, Bos. Saiki ayu-ayu mbok jejerno mesti wong alah wis biasa. Biasa. Lah saiki nek wong elek karo wong ayu mesti diene. Lho iku lho ayu dhewe. Mergo sing kiwa tengen elek. Mergo ana sing elek. Ana sing elek. Iso dadine ayu mergo ana Sing sing elek. Oh ngono. Isone diarani apik mergo ana Sing elek. Lho. Bisa diarani ganteng mergo ana sing Sing elek. iso diarani waras mergo ana Sing sing bento. ngono ya. Dadi takok wong kene, wong telu iki sing paras sapa sing bento. Akeh monggo aja wonten panyuwunan apa tak turutane. Mangga Bu Mbah Utri wau napa ibuku sayang. Iki lho dulurku wedok iki ya Allah. Apa Mbak Dari? Lah anu do sehat. Anut. Anut. Alhamdulillah. Anut Mas terkadang. Ya wis diaturi. Manut campur sari Dulur napa lanang- dangdut? Dulur lanang ning ndi? Mbak. Campur sari Iku napa bareng. dangdut? Melu. Ngetut. Campur sarinan wae. Ya. Ya, Campur sarinan apa cah enake dikek lagu apa, Pak? walang kekek. Puspitanala. Wah, kekek. Walang kekek walange wis dibakar karek kekeke gelem kok. Walange kalau wis tak goreng. Ya wis, Ya Puspitanala wis ya. Puspitanala. Diwenehi sing terbaru, teranyar, tergres. Mbak Sundari, Mas Giono. Mas Giono. Mas. Kang Giono. Dilahe wis diuripno. aja takok Kang Giono, wong Kang Giono iki wonge meneng Mbak Dari. Nah, Iki lho lampune ditokno, dinakno kowe ya paham dhewe ya. Lah nek lampune dikakno niki kudune piye? Berane kudune ya ketok padang. Ya nyanyi sik engko terus lampune dipikir ya, Mbak. Puspitanala. Puspitanala monggo. Ya wis, pokoke nyanyi sik lampune dipikir guri, Cong. Pikir guri, pikir guri. Aku iki tak pikir siji iki engko lho ling ngadeg Masjid Demak iki kapan ngono lho jajal. Bar sesuk Abas. Lah kok bar sesuk iki? Lah iki engko ditutupno ketoprake sesuk tanggapan ning kene neh ning gone Mbak Ndari. Iya, sesuk prei 3 dina ya. Oh syukurane Mbak Sundari ulang tahune. Mbak Dari sesuk. Langsung ae. Nggih, langsung. Wah, cocok. Langsung nanggap kadro. Kadro Udin ngene. Iya, Din. Kene ana agak ana kadro. Ana ya? Aku tek ora tau bocah. Aja Din aku turutane gak apal. Ya karo ngeling-eling. Ya, Puspitanala Puspitanala. monggo ya. Ya iki jane iso ta ora kasuwimen lah. Aku iya kok melok ndredeg ya, Mbak. Menawa sepaneng kowe biru-biru iku lho. Wis nyawang aku bendang iso. Pak Lurah. Iso Pak Lurah. Iya, iya.
gegere metu wis saiki. Iso apa ora? Nganti kaget lho aku sumpah. Iso apa ora? Wanodya ayu utama nambar arome kusumo ngelak lang prato angguga semeno asan muler pait matu lindri-lindrinya sliramu dasar lancer kutai angguga rasa tresnaku Lamban harapan jiwa katon memanis sakar-nakar lan melati renonse katon kinalon dak kantiane jagat katresna tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai kau tahu rembulan kang sumunar nyakseni tresno kang tuhu tanaman liya mung sira ngayu Spesial kangge dulur kula lanang sing mirsani streaming panjenenganipun Pak Kasmi. Oh, Pak Kasmi. Lanang sehat. Ya. Iki sak lagu wae. Mergo apa? Heeh.
Mejite urung didekno. Ora ngadeg ya, Bu, engko wayah magrib ya ada. Ah, nggih. Masa ada ning ngerolo. Nggih, izin nggih, mangke dalu mawon tak isi sing akeh nggih. Lah iya. Ben mejite bendang Bendang adat. adeg, Bu. Bendang adeg. Iya, iya. Yuk, monggo yuk. Monggo. Kakang Matur kategori salam nani lan panjenengan Kakang Matur Yayi Nata Kiswan paring dawuh saksampunipun negari wonten ing Bintara sami guyub rukun gembah epah roh jinawi sedaya kawula nyengkuyung doyong tan jejegipun wonten ing Bintara sakmenika lajeng ing mangkinipun kados pundi Kakang Matur Yayi Natapraja. Bintara saiki wis katon ngrembaka dadi kutha kang gedhe iki. Kena diarani gedhinge para ulama lan kabeh para wong Islam. lajeng Mula kanthi kuwi gelemo Yayi Natapraja pinangka dadi amir utawa pemimpining kabeh wong Islam ing Bintara. tegesipun Bintara badhe pun damel kasultanan kasekat. Bener kaya ngono ya. Lajeng menapa malih pelenglan dawuh panjenengan Kang? Sakwise Yayi Natapraja jumeneng sultan ing Bintara kudu nganggo jejuluk Menewekaken sedaya dados paksyan. Bintara sakmenika dados kasultanan kula badhe tambah gelar. Babah patah jimboning rat panatep panata agama Khalifatullah Ratu Islam ingkang nomor besar. Ya, Surabrata, Jayabrata. Patah. Rungokno iki suarane Dimati Teru pecat ondo. Lamun kuwi wis adeg negara sajroning negara tanpa nyelak dalem Sinuhun Prabu Brawijaya. Aja luputke aku. Yen to Demak tak sungsang bare-bare mento jopo kowe. Mento jopo kowe patah. Untuk inggih kula kados aja dikangelan. Adepono Adipati Pecaton. nyuwun pamit tambahi pangestu. Sing ati-ati. Assalamualaikum. Niki monggo panjenengan salat digawé. Sultan Patah sugih kendel Bondowani lamun kowe adeg negara ana ing kraton Majapahit tanpa lilah dalem Sinuhun Prabu Brawijaya. Kleru panyawangu. Ngertenono. Sing madeg ana ing pengarepanmu. Aku ngudung. Kowe ngudung Bener. apa pamrihmu ngudung nganti dadi pepalangku. Pengen geger ana ing Demak dina iki. Dina iki aku keangkat pinangka senopati ana ing Bintara. Kang supaya ngendhakake pakartimu Adipati Pecaton. Yen ngono kowe senopati perang, tan bedane aku balikku menyang Majapahit lamun orang nyelet patah. Mesti wae aku nampa pidana mula saka kuwi. Yen kowe sabela kelawan patah, adu dodokan lan bau dina iki. Tenone babar kene. Iya. Wis, ayo.
Lamun to aku mbaca tetandingan. Mestine wae aku kasoran ing yuda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok malah melayu kanthi mungkur? Nggih. Wedal menika wonten ing Demak Bintara kaseputing mendung Anggendanu ingkang dipun tuwuhaken Adipati Pecatondo. Kula kautus dening Sultan ingkang supados ngendhakake pakartinipun Adipati Pecatondo kelampah kula tetandingan nanging emanipun kula niki kasoran ing yuda. Isih gelem ngeling Kepecatondo kok ora? Kangge bondo kekiyatan apa malih? Tak sili Kotang Gundil Onrokusumo. Nanging Kados pundi? sawise kowe nganggo Kotang Gundil Onrokusumo, aja nganti sesumbar. Yen nganti sumbar, ulet gedhekok kulitmu. Badhe kula estokaken. Nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ujuk! Melayu mulut pembebis. Mumpung rong dadi korban, banjir getih ana ing leladan kene. Bali ora usah nyarui perkara. Dipati Pecatondo. Gembleng tekate atiku supaya aku bisa ngendhakake pakartimu mula kanthi kuwi. Aku ora bakal tumuli bali ana ing Demak lamun to kowe durung bisa manungkul ana ing Ora pengaruhan. usah kakang pangutek mati. Ya, ya, no, ora kuat. Jembul mung semono kadegdayane. Adipati Pecatondo. Durung besat kulitku, dheweke wis kalah. Lamun to mbacot, mestine wae tumekaning pati ana. Aja mlayu kowe. Kenapa penjenengan Kang Mas? Tenang. Iki tumindake Adipati Pecatondo. Aku diciring Senopati. Yen to aku mati ana ing tengahing Naranggono. Wis pas lantrep pinangka dadi ratu ing negara. Sing tak jaluk lawan kowe. Kang Mas. Lamun gedhe rasa tresnamu kelawan aku. Walesno patiku. Kang Mas. Sing merjaya Adipati. Adipati Pecatondo. Enteng ana hakku kowe. Ujuk! Lawan kami sing korban sopo sakeran. Aku Nyai Mudung. Banjur kok sak baline sapa kowe? Aku Pecatondo dipati saka telu. Jebul kowe sing wis wani mateni karo garwaku. Dadi Sunan Mudung gawe bojomu. Pancen bener. Segede pangapuramu. Ewon dene aku swani mateni kelawan bojomu nanging sajroning peperangan sing ana paten pinaten. Aku ora ngerteni lamun kowe dina iki bobot. Mulsa kuwi pinangka panebuse dosaku Nyai Mudung. Aku saguh ngrengkuh kowe pinangka dadi garwaku. Besok yen ana lare ponang jabang bayi tak rengkuh pinangka kaya anakku dhewe. Adipati Pecatondo. Apa sing kok kandhake karo aku kuwi kasunyatan? Kowe tresno lahir batin karo aku. Aku tresno kelawan kowe lair tumusing batin. Ben kaya ngono tan bedane marang aku. Aku uga sago nampa karo. Sago nampa? Pancen bener. Matur nuwun Nyai Mudung. Yen to kowe nampa tresnaku. Kabeh mau sing jalari Nyai Mudung. Ya, aku ora bisa mugemi sumpah prasetya kuri kala semono ewon dene aku pengen awasi urip bebarengan kelawan kula sok.
Aku njaluk pilu. Sing gedhe palapuramu. Waleske patiku. Waleske patiku, Kanjeng. Jabang bayi iki barengi perang gede. Mula ya, It. Nganti bocah iki ben aman ora ana apa-apa dipapanke ana sakjroning gentong. Ponang jabang bayi iki lanang bakal tak wenehi jeneng Joko Gentong. Kawiyatan sampun